1 set kenong jaranan. Kirim ke Kabupaten Tebo Jambi. Bahan bagus, suara jernih, harga terjangkau, gratis packing, amanah 100%. Wis tak pupuk wingi katresnanku kanggo awakmu donga kudu kolemu urip ayam kanggo senengmu aku percaya wine tresnoku nandes mancap hatimu apa kurang leku ngerteni karamu aku ya wis ora nglireni nek kangen ngomong kangen rasa tukaranae mbok dieman-eman hubungane wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati mbok aja satru ae sayangku mau kabar koncoba aku kerja nguripimu nggo makmurne atimu wis tak pupuk wingi katresnanku kanggo awakmu kudu kolamu urip ayam kanggo senengmu aku percaya wine tresnoku nandes mancapne apa kurang leku ngerteni karepmu aku ya wis ora lireliane nek kangen ngomong kangen rasa tukaranae mbok dieman-eman hubungane tak gawe sandaran ati kok aja satru ae sayangku jajal rasa percaya nek trimo kabar koncoba aku kerja nguripimu nggo makmurne atimu tak gawe sandaran ati mbok aja satru ae sayangku jajal rasa percaya nek trimo kabar koncoba aku kerja nguripimu nggo makmurne atimu wis tak pupuk wingi katresnanku kanggo awakmu donga kudu kolemu
atimu. Apa kurang lega ngerteni karepmu. Aku ya wis ora nglireni nek kangen ngomong kangen rasa tukaranae mbok dieman-eman hubungane wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati mbok aja satru ae sayangku. Jajal rasa percaya nek trimo kabar konjopo aku kerja nguripi